Sik to. Perkarane iki apa? Aku pijer diseneni karo sing duwe negara. Lah Siwa Puntadewa duka iki perkara apa? Janaka pamanu minggat ora pamit. Oh. Iki Paman Janaka lunga to? Iya. Aku dikon goleki. Jalaran Janaka diperintah golek Wahyu Jali. Sing bakal mudhun ana ing Gunung Tidar. Sing kulino golek Wahyu ki Janaka. Ning bocahe minggat ora pamit. Tinimbang aku golek Janaka luwih becik golek atine tengu tak lakoni. Kon golek Wahyu. Iya. Wahyu Jogja kembali iki apa? Wahyu Jali. Oh. Wahyu Jogja kembali. Ora pati krungu. Inggih, lajeng terus pundi? Aku arep lunga wae. Tinimbang disemoni karo sing duwe negara. Janaka ora mikir. Minggat langleng. Ora mikir duwe anak di bojo barang nguyak-iyakan wae. Aku wis ora kuat. Arep lunga separan-paran. Oh dhisik. Tatkala narpa Kresna tandala sanyakroring Rasiwa rajak nawi suka Siwa hitam apa? Iki sing iso ngendhake bapak mung sampeyan wae. Iki bapak lunga anake tinggal kabeh. Terus aku tak jagongan karo wong tuamu. Iya, anu bapak aja tuk lunga ya, wong. Piye bapak aja tuk lunga? Engko nek nganti bapak sida lunga, tegese Siwa Kresna ora iso menggak kowe delok dhewe karo aku wae, Gus. Karo wong tuwek. Doro. Oh. Si Adi arep menyang endi? Aku arep lunga separan-paran. Kok sik to? Neng Ngamarta wis ayem tentrem lah kok malah lunga separan-paran ki ngopo? Aku ora karasan diuring-uring karo sing duwe negara. Yai Haji duka ki perkara apa? Goleki Janaka minggat. Janaka lunga ora pamit. Wis bola-bali kaya ngono kuwi. Angger Janaka lunga aku sing diseneni. Kaya ora jelek bocahe. Janaka karo Mas Nipe padha wae. Tinggatan Terus nyampluk wong tuwek iki ngapa to? Yai Arkodara. Apa? Yen ngono pun Kakang tinemune kecilik. Karep piye? Pun Kakang Prapta negara Ngamarta iki jalaran ngupadi marang Yai Janaka. Awit pun Kakang napa wagi siting dewa lan utawa wektu dina iki Gusti Kang Nyipta jagat matedhake wahyu ning katentreman sinebut Wahyu Jali. Ingkang bakal tumurun ana ing Gunung Tidar. Pengarasaku ya mung Yai Janaka sing bisa nggayuh. Lah ya kuwi perkarane. Arep kanggo nesu ya jalaran Janaka kon kaya Wahyu ning dhewe minggat dhisik. Oh ngono. Oh ngono. Aku bar kok seneni iki ngopo to? Ora peduli ya. Ayo kowe cari titis Wisnu. Wisnu jek ning gonamu apa ora?
yen Wisnu isih krasan melu Kresna kakangku kudune ngerti lungane Janaka ki ning endi. Nang yen wis ora waskita aja dadak kowe kandha ing titis Wisnu. Kowe titis teburu. Bathara Temburu kok nitis iki. Nitise ya Nyak Setyaki. Kula dititisi ya emoh. Tapi yo ngalih. Dewa liyane. Dara, piye? Ya, kowe nyampluk karo rasaku. Nanging pengrasaku, pengira-iraku ora bakal luput. Upama Yayi Janaka lunga ki ora lunga nglangke, nanging mesti ana perlune. Lah, pengrasaku ora doh saka Gunung Tidar. Iya. Mula prayogane Sira Rekudara Gatotkaca Antasena Setyaki tutna sak laku jatraku. Aku tak nyedhaki marang Gunung Tidar. Ya aku manut marang laku Kresna Kakang. Ayo, kudu dina iki. Lang-lang ing griya mangu-mangu. Mangundung kanduan ring lelena tanpa yen tantu Lang-lang griya mangu-mangu mangundung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulus mengku sang Dyah Utama kula Dewa Sarani inggih wonten mengending ngadhawuh Kanjeng Ibu rumangsa bombong dene kowe wektu dina iki wis nampa Wahyu Tohjali ya nggih inggih awit mulungipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru Wahyu Tohjali sampun manjing wonten raga kula Kanjeng Ibu. Patopat saya mencorong sing dadi pasuryanmu jalaran saka dayane Wahyu Tohjali. Inggih Ibu. Sakwise kowe nampa wahyu apa sing dadi kekarepanmu Kanjeng Ibu? Saksampunipun kula nampi Wahyu Tohjali manut dawuhipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru kekiatan kula boten wonten ingkang hamapaki. Ono inggih.
Mila Kanjeng Ibu saksamunipun kula nampi wahyu to jali. Kula badhe ngelar jajan. Negari sak Nuswantara badhe kula bedah. Utaminipun kedados inceraning manah kula. Dereng lega rasing manah kula menawi kula dereng ngokop getihipun Kakang Janaka iki. Dewa Sreni wonten dawuh. Sebab apa kowe geteng guru sengit karo Janaka? Inggih. Kanjeng Ibu. Saben-saben kula nggayuh wahyu mesti gagal wigar awit Kakang Janaka menika ingkang ngalang-alangi kula. Menapa malih nalikanipun kula badhe ngayunaken Batari Dresanala. Inggih gagal wigar awit sakitu mindakipun Kakang Janaka. Mila sumpahing manah kula gandeng kula sampun nampi wahyu toh jali saking Rama Pukulun Bathara Guru. Kula nggadahi kekiyatan ing kagila-gila. Sepisanan kula badhe ngupadi Kakang Janaka ing kondang lelananging jagat. Menawi Kakang Janaka pejah boten wonten ing dados tetimbangan kasekten kula. Mengkono inggih. Iya. Yen pancen mengkono bakal tak panyestani Dewa Sreni. Kowe duwe karep apa dina iki bakal keturutan jaragan wahyu toh jali wis panjing marang ragamu. Kanjeng Ibu keparenga kula nyemengestu saha nyuwun pamit kula badhe ngupadi Kakang Janaka sak pinanggihipun. Menawi sampun pinanggih badhe kula pejahi. Tak tutke saka ngadohan biar Dewa Sreni. Pati gengira rekalani ranguni naga makikian katon kalaku melap wis anyuan ambak gisik